awit nanas sirah ringgan jagat karo sirang tondo kawi sesaning bisono sono sinau lan lompo estu masih mustaku lapai budo jinan tur kabelo tepelo lan murid lan dieng paras diyo Wino sinto pomo paramin ismoro diyo tuming jalan purwo Pinara ditamen lompo tekat wasananing wito Tarung renggeng pralam bangkang matumpo-tumpo Parmawangge panggung sang borweng moto Surat Doto Pitono Borwanging Carito Pinarik Untuting Boso Dumeng Pulau Suraos Yen Kinarasan Soyo Kaos Mulat Sarino Sarino Harus Solani Kuheng Diri Oso-oso Lan Rumang Sandi Mring Bindo Jawa Ingkang Nilokoco Kabeh wis kakucap ing cinarita ana becik wis dinelaring jagat pakliran ya iku ana kang sejatine sinebut hampir sami gelaring Ringgit Purwo Surya Candra Darumyan Kartika Pinurba Rudrat Pingawasa Sahari Saratri Hangitri Bawono Datang Kebu Temah Dadi Ditanganing Dino Sasi Warasi Windu Taun Kang Sarbaban Jalma manungsa pinitah priya wanita rah tumrah anut bangsa lan golonganing dhewe-dhewe ing pundi to ingkang winurjining kawi bebuka purwaning carita nenggih menika gumelaring Ringgit Purwo winastan Ringgit Sakti barang miring kang den anggit den westani wayang kinarya wewayanganing urip bunga susah bejo cilaka medya ginelaring jagat pakliran tanpa beda marang bisaning jalma manungsa kinarya pratandha debok gambarake Siti Bantala kelere iku angkasa sorot blencong iku kepadang dalang ingkang murbing ringgit gedhog keprak bindaning keketeking jejantung gending lan patet gambarake rasa bungah lan susah kalamun kotak kinarya papan ingkang butasan jumbuh dumadine jalma manungsa saiki anasir patang perkara kang wujude bumi geni banyu sarwangi iku kang amjud bantan padang lamun ngancing wahyane mungsuh kala titi wanci wis anekane ingkang amjud bantan padang ing kono bakal mulanira nanging sapa jati ya jatine urip badhe nduh kok ing pakarti nandur becik bakal nduh barang kang apik nandur ala
wahyune sirna Anenggi negaripun kita wau kang kae kuwati dosa Purwa madya usananira Purwane tembung kae marang sawiji dosa 10 Purwa marang kawiwitan madya tengah wasana pungkasanira abdi negah marang linuwih lamun kapadosan 100 taun ngantuk kawit 1000 tangjan ketiga kathah titahing jawata ingkang kasungguh perkara sarta kathah negari ingkang saras buyang abdi negari Ngastina yuwing negari Liman Benawi yuwing Janggolo nalika semanten pitados kaliyan jaring para joko negari Ngastina pantes minangka purwakaning carita wenang diucapaking panjang ujung pasir mungkir gemah ripah wo jinawi karto toto lan raharjo panjang berdiri dewa punjung iku dhuwur wibawane sidak sendal marang yang alit pasir laukir pasir samudra wedi berharga sinawang saking mandrawa lenggahing negari Ngastina ngajengaken ukir deduka mengkeraken samudra loya ngarep ngiringaken pasabilan kinapit Benawi Solo melu Banjaran Agung ling samudra kang datanpa tepi sembar upae nata kacandra woh jinawi merdene siti umpan waring jinawi mulus ingkang sarwa pinandul subur ingkang sarwa pinancepati gemah ripah lan umil bagan layar nadi bolan bakul lan sapanunggalanira lasih dosa ngamanira Kalindra ingkang madhep wonten ing negari Ngastina dosa 10 lawan Sustan jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Suyudana ya Sang Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Sita ya Tripangansah ya Kurawendra ya Sang Kurwati ya Sang Gondarya nalika semanten Prabu Duryudana lan Bibiswanira ingkang tangka ing ngamungga ingkang jejuluk Risang Prabu Basukarna lenggah kanthi sekeca Risang Budita Sukalima Gawan Durna ya Sarasi Kumbayana ugi nampi sowanipun Pepati Ngastina ingkang peparab Harya Sempuni ya Raden Suman ya Raden Trigantalati ingkang mapan wonten ing Plasa Jenah nalika semanten Sang Prabu Duryudana sigra ngrasuk busana keprabon kinurmatan tambur sompret munyo gumrah senjata ageng munyo gumbul kang tambah kawiwidu lajeng risamangka Prabu Duryudana sigra paring pangandikan ingkang dereng kabeh bering lisan lawan pati
Pangasiwon ing
sedaya boten badhe jiwani. Para kawula sami sakita kagem luhuring nusa bangsa kuwi negari Ngastina amrihipun para adi prajurit boten kendhang denipun gegladen ulah kridane nyaprang sakwanci-wanci praja paduka katampi paranduka boten badhe anggepok puncak Gusti kula ing nata ingkang pamaning kepatihan remuk kasawurna putung sumanggakna kabandhena nger kawula iki paman pakaryan ingkang utama tindak selawase lan prayogane gone si paman ngadhep ngarsa maniru sing caket denipun lenggah paman patih basa jenar paman patih kari sepuni kawula ninjing sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang ngabdi kepatihan nggih anak Prabu Duryudana Bapa Panembahan Durna Bapa Muling Sokalima katuran karaharjan rawuh jekandika Bapa Panembahan Sokalima Bapa kula Bapa Guru Durna sapa sing yasa awala muli geger tansah pinayunganing kawitakan miring sandikala aswanipun ing bapa boten wonten alangan sawiji menapa namung kepareng kula ngaturaken puji astawanipun ing bapa kula aturi nampi ger jarane Prabu Duryudana inggih bapa kula tampi kasengecah langitipun wegah bapa Panembahan Durna. Oh iki sampun boten kirang prayogi iswanipun ingkang bapa ing Sokalima ing dinten sareng menika. Kakang Narapati kawula Kakang Narapati Basukarno kaprayogan wangipun lenggah wonten ing Natulya Praja ing Ngastina Kakang Narapati Basukarno muring dinten sampun boten kirang prayogi biswanipun makan koyo kawula dinten sareng menika nanging namung dereng lan saksamunipun kepareng kula ngaturaken puji astawanipun ingkang raka ing ngarga pramila kula aturi nampi Kyai Prabu iki Kakang Narapati kula tampi dawuh sami-sami andadosaken bumbung raosing marah kula boten langkung kasengecah ingipun lenggah Kakang Narapati kawula Kakang Narapati Basukarno kawula niki dawuh paduka Kyai Prabu Dimas Karto Marmo wonten ing balaning dawuh diwaji prayoga Indonesia di ngadeg ana ngarasane pengandhang jeneng ingsun bakal mbabarake wigatine pasewakan kawula kunci ngeswaken dawuh paduka boten langkung bebarang kula ngaturaken sembah sumuga ing pangabekti kula kunjung ngarsa paduka diwaji yo Yai tak opo ora liwat pangestunipun Kakang Tamarana iki kula pendipun jimat pariping andayana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Dewaji Ngastina
wangsul dhateng para ini sepuh negari Srino. Paman Patih ngaryo sepundi. Kula wonten dawuh sinuwun kula anggeran Prabu Duryudana. Dinten mangke keparengane kecaken genipun lenggah wonten ing Katulaya Praja Ngastina. Kula nedya ambabaraken saha badhe betah wekdal kaliyan Bapak Durna, Bapak Penembaning Sukalima. Nuwun inggih, para anggenipun paduka badhe murba karo menawi pamaning Katulaya. Dinten sakmene menika nggih kula sumedhaken Bapak Durna. Wonten paringan dawuh menapa nggih? Anak Prabu Duryudana. Mangsuli atur kula ing lajeng dhateng jengandika Bapak Durna. Perkawis saking kula bibar mancing gedha pusaka ingkang putra Amraguli Pusaka Raja Wida Purwa ingkang kasirating mriku babaking dewa ingkang boten saged punusak malih kecaing perang ageng ing jagat ingkang angka sekawan inggih punika sinebat perang Bratayuda Jaya binangun tetanding Pandhawa lan Kurawa menawi kemutan saha kemuti lelampahan menika raos kula saknalika ngendhela jalaran boten winetawis wanci binjang menapa badhe tumpak ing perang Bratayuda Jaya binangun menawi saestu dumados ing wanci waswana sing manah kula satemah spriki Kurawa dereng nyawisaken saha dereng kagungan Senopati kang agul-agul andel minangka betenging praja menawi ngantos saling asor ing Adiloka agengipun Kurawa tumpes tapis tanpa sisa cetha lamun kula badhe kecalan kamukten pramila bapa kangge ngenteng-entengi getimbulane ngraos kula kepareng paduka paring pangandikan menapa ingkang kedah kula tindakaken miwah menapa ingkang kedah kula lampahi Bapak Durna Bapak ing Sukalima lan rakyat ingkang triya Chandra katawangan sumu ikhlas wiratulita wah lakduk monya-monya mrikate bisa kali cobi sapa sing gawe kali krasak sapa sing rusak nuwun sewu nggih lilanana pun bapak unjuk atur ngerso paduka anak Prabu dawuh paduka ingkang kata-kata mekaten menika sedaya sampun saged kula tapi sampun saged kula raosaken Bratayuda Jaya binangun menika tetandinganipun Kurawa lan Pandhawa menika sampun kinodrat tertentu dados sebab jangkaring dewa menika boten badhe saged dipun wiragati sedaya kedah katerangan paduka sinuwun kapandhut raos watos wasumelang ing penggalih jalaran menawi Bratayuda menika dados sawanci-wanci Kurawa tentu badhe kacipuan genipun dereng sinanding Senopati ingkang saged ngayomi dhateng para wadyabala miwah bebentenging paduka anak Prabu ing Ngastina nuwun sewu nger nuwun sewu menapa
dipun pertitis. Mboten napa kula maiden dhateng tretetuen trentenging penggalih paduka anak Prabu Babar sampe kok mboten. Nang menawi dawuh dalem paduka menika sampun kanggep dawuh ingkang sampun pertitis, menika kula saestu mboten saged ngatur ewa dene ngrene Bapak Sukalima kedah budidaya tuwin Budi Sarana murid Bratayuda. Estunipun wonten sarana ingkang prayogi ingkang kedah minapan sarta kinepung menika nggih anak Prabu Duryudana. Caranipun kados pundi Bapak? Oh, ngaten. Nadyan Pandhawa menika kalokengran sarta pinunjul kekasih Dewa. Kinemulan para widodari sinega para brahmana dipun aling-alingi para satriya nanging kula menika ingkang nyumurupi pengapesanipun para Pandhawa. Mestinipun paduka kemutan nalika Pandhawa sajuga bapa sajuga dados siswanipun ingkang Bapak Sukalima. Dene pengapesanipun para Pandhawa menika ingkang badhe kula aturaken para wali. Boten bab sarana dipun githik tangkep jojo ngantaran bau. Nanging Pandhawa menika pengapesanipun menawi dipun lela-lela dipun manunggala. Pandhawa nedya kula blituk badhe kula bujuk sebab menawi dipun tingali mawi pewurangan Pandhawa menika satunggaling satriya ingkang payung lan wajuh dhateng pritahe guru. Sawulaos ingkang dipun dawuhaken guru boten badhe dipun swalangi. Inggih. Lajeng kados pundi caranipun Bapak? Ger. Caranipun badhe kula dhatengaken setunggal bapa setunggal wonten ing pertapan Sukalima. Amargi Pandhawa ketingal kiyat menika menawi ngempal cacah gangsal. Menika Pandhawa ketingal kiyat. Ananging setunggal bapa setunggal badhe ketingal karikihanipun wiwit saking Puntadewa. Puntadewa dipun rawakaken wonten ing Sukalima lajeng dipun rekadaya supados pejah. Nanging pejahipun sampun ngantos saking astanipun para Kurawa. Dipun rekadaya. Kaping kalih Werkudara ingkang karosanipun 7 gajah. Karosanipun menika kliwat saking jalma lumrah. Nanging menawi dipun sumerepi pengapesanipun menika ugi badhe ketingal ringkih. Wondene Werkudara menika pengapesanipun wonten ing kejujuranipun. Kula kepengin sanget angampak dening Werkudara. Badhe kula gunggung kaprawiranipun. Badhe kula perintah nganjing telenging geni ingkang umum. Jalaran menawi badhe nyirnekaken Werkudara menika sarana warih kemawon tartamtu boten badhe saged kelampahan. Ingkang ketiga Janaka. Janaka menika daya sekti kalintang jayaning perang. Kondang kados ananing jagat lancuring bawana. Nanging ugi wonten pengapesanipun dene pengapesanipun Janaka menika manggen wonten ing kawanitan. Nadyan menawi nembe kepranan Janaka menika menawi ngamuk jagat boten wonten ingkang saged nati. Kasektenipun Janaka menika senajan dewa mawon mandhang boten badhe imbang lan boten badhe satraju kaliyan kasektenipun Janaka. Nanging menawi sampun kapilut dening wanita kang suwis warna bebasan kumpro otot budayane serna budayane anggo
Mboten gadah kegiatan napa-napa. Inggih. Sang lajengipun kados pundi Bapak? Dene kang pungkasan menika babagan kula Sedewa menika kembang. Saya gampil sanget. Bebasan angel mijet woh ing rati badhe dangu saya sinari. Pandhawa gangsal menika ingkang sampun sirna saking lemahing bumi menika kantun putra-putrane Pandhawa. Menika gampil sanget. Seminten banggenipun anak-anak Pandhawa menika mangkih cekap saking penggandemanipun bapa ing saka Limangger. Nuwun sewu. Menapa ingkang bapa ing kepatihan kepareng kula atur nggih. Inggih. Kados pundi paman? Bilih ingkang dipun ngendikaken bapa penemban saka lima menika sajaripun menawi dipun kadhatengaken kaya dene numut gula. Numut gula niku krasa legi sedaya rampatan pangrika daya ingkang badhe dipun ginakaken mejahi Pandhawa. Menika menawi dipun ucapaken menika sajaripun sekeca tur mayar. Namun kula aturi kengken ger Pandhawa menika menawi sampun ganggu kejawahan, menawi sampun ganggu kabenteran menika boten badhe wedalaken ulih betasaken balung nanging mujudaken dedamel ingkang bibar kagengga utawi saking medal saking kasepuhan. Saya landhep saya mencara tejanipun mbok menawi paduka sinuwun tasih kemutan pinten-pinten pangrika daya ingkang pangangkah Pandhawa sirna nanging nyatanipun boten mancing loropan nanging malah saya sentosa menika Pandhawa. Pinten-pinten serayaning Kurawa ingkang sinangkepan didamel perang tur inggih sami digdaya pramen pupuh sedaya kathah ingkang sami kawon teluk malah manjing dados sumitranipun para Pandhawa. Muwi kegiatanipun Pandhawa margi menika nggih menawi menangun cara ingkang dipun ngendikaken Bapa Penemban Durna menika tumrap kula namung kados dene tiyang ingkang crita sing ngandhar-andhar ngendhukur ning kandhane ora kaprah tur ora gablak. Wosik Bupati. Kok sajae sampeyan iki maido. Dateng napa ingkang saged kuwaturke marang anak Prabu Duryudana? Sita. Boten perkara maido. Nanging kula nglakoni ugi kula ngingu marang kahanan apa sing wis nglakon. Pun pinten-pinten sampeyan iki gawe cilaka patine Pandhawa. Pun pinten sampeyan Mintasraya marang ratu-ratu sing jarene ampuh kagem nyirnakaken Pandhawa. Ning nyatane saniki pripun? Pandhawa kuwi ora mati. Kosok balene malah saya sentosa. Kabeh panika dene sampeyan iku boten wonten nyatane, boten wonten dasare. Nek ning wong ngomong matur kelke dadi kula niku iso. Nek yen kon nglakoni kula kita boten badhe nglawan. Kula aturi Pandhawa menika pitataning jalma urusaning titah aja kok arep dijaga patine dirasani bae iki Pandhawa iki sepi. Menika Pandhawa menawi kula boten nggih sampun boten sak ngandhar-andhar ten dipun kendikanipun Mangke, mangke. Sampeyan
wong tuwa padha kecekan. Wah, sampeyan iki Adipati. Senengane ngendhak karo kanca, nanging bongkong karo musuh. Ngeten iki Adipati. Sing kula aturke kersane anak Prabu Duryudana menika janjane nggih menapa ingkang sampun kula rantang wiwit sekawit. Estunipun kula menika sampun urung jago wiwit-wiwit. Lho. Urung jago barang wujudipun menapa. Kula gadah putra siswa kalih. Putra siswa kalih inggih menika wujudipun yaksa. Naminipun Kolon Jaya lan Kolon Toko. Menika sami daya Surasati kalintang jayane perang. Siswa sampeyan iku wis akeh banget. Sing jarene ampun kalintang jayane perang nanging bareng dijoki pabaratan perang karo Pandhawa nyatane yo ora ana kasile ora ana gule. Terus kok sampeyan saniki badhe ngegol-ngegolake siswa sampeyan sing jenenge Kolon Jaya Kolon Toko niku wujude iki kaya apa? Kok nganti sago mateni Pandhawa niku wujude kaya apa? Mongko ing buta wong diteni piyai sakenten iki akeh. Arepa siswa sampeyan beniki cacahe 100, nek siswa-siswa mesti mudhar kabeh. Ngaten. Pun kula boten ajeng percaya kali sinten-sinten. Butuhe kula namung ajeng matur dhumateng anak Prabu Duryudana. Kedahipun dipun penggali langkung perkara nggih. Kirana Prabu. Kirana Prabu Duryudana. Inggih kang siswanipun Bapak Digdaya Surasati menika nyatanipun sampun sagah dados cagak bebentenging paduka sinuwun anak Prabu. Badhe ngendhek kajasane para Pandhawa. Menapa menika saestu Bapak? Inggih saestu nggih. Menawi mekaten menika dadosaken bombong raosing manah kula. Sareng kula petang-petang menawi perkawis menika daya-daya enggal boten dipun lampahi. Kula kinten paduka anak Prabu boten badhe jenjeng, boten badhe ngarep, boten badhe jeneng. Nggihipun lenggah wonten damparing kencana ing negari Astina. Karena saking menapa sebab rinten antaring dalu paduka tansah dibebeda dhateng panguwaosipun para Pandhawa. Dibebeda dening para Pandhawa ingkang tansah hancik dhateng keprabon paduka anak Prabu. Pramila paduka sampun ngantos watos dinten menika sampun kajanjikaken anak kula siswa kekalih inggih menika pun Debya Kolon Jaya lan Debya Kolon Toko. Ingkang samangke badhe sowan ngrasa paduka anak Prabu Duryudana ing panajab mbela lan membantu dhateng paduka menjahi dhateng para Pandhawa. Menika nger kados dherek tiyang numpak walmo wonten telenging samudra kecalan lan dereng wonten adeg-adege diri ingkang matok. Dereng wonten adeg-adege diri ingkang sentosa. Dereng wonten adeg-adege diri ingkang dipunanggep pepayung. Menawi kula sampun piniran dening Sinuwun Prabu Duryudana kula sagah dados pepadhing Kurawa. Nuwun sewu. Menawi kula sampun piniran dening Kyai Prabu Duryudana, Bratayuda menika dhatengipun wanci Basukarna ingkang ngentokaken upami menawi Bratayuda menika dhatengipun
sedaya ingkang badhe nglampahi persajan kemawon raining Bratayuda menika ingkang dados sak dadaling menawi kula sampun nampi dawuh saking Sang Prabu Wibowo dinten menika ugi Pandhawa kula tantang Yai kula saged nyangga bebenduning jagat kula saged nyangga bebenduning Jawata menawi kedah hanggih mangsa tumpaking Bratayuda ingkang napa saged madhep Selawati suraning driya boten sah nyambut tiyang mrika-mrika Yai Duryudana menika saestu kados mekaten Koko Prabu Ngawu inggih saestu kados mekaten Sindang jroning pasewakan Madya Guntaku Sabawa kapraban dening Sang Narendra Tama ngeleng mangu-mangu nanging lirwu sing duka cipta bela budi mandala ras bela budi mandala ras Sidang madyaning paswakanan negari Sima nalika semanten Satya midhanetaken Narendra Ngawungga Sang Adipati Basukarna Narendra ingkang wicaksana wasis nggawe kanyut minangka wardu kanyut ujaring wong ganteng wardu ujaring wong kaca senadyan to durung abang kecoh durung manjing pertawa kasaru gegering jaba biak ngarsa tanping murid kaya siban padha namung apa to kang dadi daunane ora mancan muncul saka kraken kejawi namung menggih siswa kinasih ing saka lipo awarni yaksa sak perboto sing kembar nyerpepet geliat lampahe kaya saredulur kagiat binungan samyulang mojo ya
tasih pangandikanipun bapa ing Sokalima ingkang sampun dipun ngendikaken dhateng putra ing Astina menika boten pangling wonten sampun garing tuwin wonten wujuding yaksa kembar kemaning-maning kesuwan menapa menika ingkang paduka ngendikaken putra siswa ingkang Sokalima bapa Penemban Durna. Oh, nggih menika putra siswa kula ingkang tinggal tur pinter-pinter nggih. Ingkang digdaya Surasakti tur kasinungan kasepen kang linangkung kathah mendhat sinura menter tinumpak buta sinuduk bengkok. Cobi nggih. Kula atur ningali dumateng pasuryanipun putra siswa kula menika. Menawi dipun lajengaken wonten ing Palagan, tartemtu boten badhe angciwani. Pandhawa wis mesti sirna marang mulai. Pandhawa wis mesti pecah. Menawi namung mejahi Pandhawa, kula ajengaken siswa kula kekalih menika angel micet wae lan suwe panjenengan. Kayane percaya ngono wong aku ki lho sing kancan pirang-pirang taun karo ngelmune Durna ki ra ono sing percaya blas. Lah kok dadi ana buta loro dhewe guru Durna iki kesurupan apa? Sing ati sinau ki apa? Ngelmu pencopetan Bokyo wis dur Durna. Ya wis ana wong lakune iki dhewe-dhewe paman. Wah, wonten dalu nggih. Kula aturi mentel. Nggih. Kula njen pangapunten wis tak dalu nggih. Kisana ojo kira ingsun tambung yen dipisani iki ingsun lagi wandu. Apa pancen kepara nyoto kowe kuwi siswa kirasi buku Penemban Durna. Lurane pasal kalimat tapi dilebih modul awain tawan tuan kasihan mekaten sinuwun yen pancen kowe siswane buku Penemban Durna kowe apa ingkang winastan dibya Jaya lan dibya Karantaka. Latala inggih boten sisih kula sawijining yaksa ingkang klean labur kanginan mendung kebaratan budi tawaipun inggih ngriku babat dulung kula. Kula pun kolon jaya wontening menika kadanganing kula pun kolon toko sinuwun. Kolon jaya lan kolon toko inggih. Ana wigati apa? Dene kowe sowan Nabi Antara ngarsanipun ingsun mongko tanpa tinimbalan. Jumbo ingkang sampun kula aturaken kaliyan Bapa Penemban Durna. Nalika semanten kula kepengin surita necep ngelmunipun pendhita ing Sokalima. Sasampunipun kula pinanggih kaliyan Penemban Durna ing Sokalima. Wanter sabaring Bapa Penemban bilih wonten pepanggil pinurupa ingkang kedah kula aturaken. Apa sing dadi rupaning nggonmu dadi syarat nggone suta marang Bapa Durna kowe kolon jaya lan kolon toko. Boten sanes kejawi amung menawi kula kaliyan kadang kula ning kolon toko
menika kula badhe matek kaji jaya kawijayan ilmu kasampurnan saking kula kandheng genipun kula gandrung kaliyan ilmu menika sampun mataun-taun parandini boten wonten satunggaling guru ingkang pantes kula suwitani nanging nembe sepisan menika kula candha lan matuk lan gatuk kaliyan pangraos kula menawi kula suwita marang Bapa Drona pramila dinten sapage menawi kula dados pamutakipun Bapa Drona ing Sukalima menika badhe kula sembadani sinuwun tegese piye kala Jaya inggih kula saged ngaturaken mustakanipun para pendhawa cacah gangsal wonten ngarsa paduka Gusti Kula Sinuwun Prabu Duryudana Sinuwun kagiatan sae kabiran rinangkul kinembe kabeh sangat name bawono opo kuwi kasunyatan sing ngucapake kala Jaya lan kala Dawa inggih menika saestu Dewaji genipun kula kelawan kala Jaya ngaturaken mustakanipun pendhawa gangsal cacahipun kula saged sagah lumampah pamrentaring amarta beratalah menawi kula kaliyan Rangga Mas kula Jaya boten saged gempol pustakanipun para pendhawa kula aturaken jangga kula dumateng ngarsa paduka Dewaji mugi kepareng angasta bedhanga kasabeta bedhanga jangga kula dimen kula pecah wonten ngarsaning paduka Sang Nata ora sakaliyan gunem tanpa guna dina iki mangkata janji ora entuk gawe aja takon dosa ana sirah buta takku pajangan ning alun-alun wala dalah iki kestoaken dawuh kula ing pamit nyuwun rambaipun pangestu Dewaji kula nyuwun pangestu nyuwun tabehu pangestu nyuwun pamit yo sing praeto ngati-ati surti tansah ngati-ati duga-duga tansah digawa aja kaya bocah cilik Bapa Drona kula nyuwun pamit ya Ler sing praeto ngati-ati maka Pandhawa kuwi ungguling yuda ampuhe ngedake-dake ketokno Jaya kawijayan kanggo gembol sirahe para Pandhawa muga bisa piwucul jayang unggul yudan kowe sakloron kala Jaya lan kala Tata sedika Bapa Drona
badhe wonten aku ingkang kunjung ngrasa paduka Yayaji. Inggih. Pangandika kados pundi Kakang Narapati ngawuh. Kepareng kula aturi paring dawuh. Sekarang kula sampun ngetingalaken kasedhiyanipun ingkang Raka nganggo bilih menawi Bratayuda menika kula ingkang menang hari mangsa. Kula ingkang badhe nyangking pustakanipun pembohan saha cacahipun. Senajan kula sangga badhe kula tampani. Senajan menika kula bakal nampi sesikuning Jawata bebendunging dewa kula sagah kula boten ajrih. Nanging imanipun kathah-kathah aturipun ingkang Raka ngawuh menika jebul. Namung kaanggep kadidene tiyang babar pisan boten dipun gagas. Babar pisan boten dipun lebetaken wonten penggalipun Kyai Prabu Duryudana. Yai, menapa negara Ngastina menika sampun boten wonten senopati menapa pripun? Menapa Ngastina menika sampun kentekan satriya ingkang wantun nantang dhateng para Pandhawa. Apa Ngastina ki wis kentekan wong sing wani? Lah kok malah paduka Kyai Prabu dadah pitados kaliyan yaksa kalih tiang-tiang bengkanane sing durung karuan digdayani. Ingkang Raka menika sampun bola-bali wonten negari Ngastina. Menika pamrih kula rinten pantaraning dalu menika benjang menapa kanggo nampi pakaryan sinambilan pakaryan. Boten namung kangge genep-genep kemawon Kyai Prabu. Nanging kula menika gadang-gadang benjang menapa kula menika nampi pakaryan saking Yayaji Prabu Duryudana. Nanging nyatanipun kula namung dipun kiwakaken wonten negari Ngastina. Kula sampun boten dipun anggep awan dening Kyai Prabu. Kula sampun boten dipun anggep keluarga dening Kyai Prabu. Menawi tekem mekaten dinten sakmangke kula nyuwun pamit. Kula wangsul dhateng negari Ngawuga. Sarahku ing lantang nasta rungsep ing sapiran boten wonten menapa menawanipun. Inggih, ning sampeyan iku kedah ngerti sing dadi ratu ing Ngastina niku kula. Kula menang masisa, kula sing menang dawuh kok malah gedhi didhawuhi. Kula sing menang kokon kok kula malah dikokon. Kula boten jlomprokaken milih-milih lan ngitung-ngitung menapa sanak, menapa kadang, menapa sedulur, menapa marang tiyang sepuh kula piyambak. Kula niki menang dawuh yen pancen ora cocok karo dawuh Duryudana. Sapa wae kena lunga saka negara Ngastina. Sapa wae kena uncak saka negara Ngastina. Inggih. Boten dados menapa. Senajan landhep pendidikanipun Kyai Prabu badhe kula tampi kaki jembare mengaku. Namung kemawon badhe dinten sakmangke sampun boten wonten pakaryan ingkang badhe kula tampi, ingkang badhe kula lampahi. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngawuga. Kula purun wangsul malih dhateng negari Ngastina menawi wonten serat nyawana karena dipun betaken wonten negari.
nalika semanten prapta nirorisan Dewi Kunti nenggih Kanjeng Ibunipun para Pandhawa ingkang sigra prapta wonten ing Setinggil Binaturata negari Ngastina kang maca tampok ingkang putra ngaturaken pambagya Wanakrama Kanjeng Ibu Dewi Kunti anak kula Duyutana tak tampa kaya lestari ora sami jompo kejaba saka iki pangestunipun Ibu tanpa ono yoko Bocah-bocah bocahe weni kula ngaturaken pambagya Wanakrama kakang Kunti Adipati Sri yo tak tampa ngaturaken pambagya Wanakrama kakang Kunti Durma tak tampa atur pambagyan marang ingsun kejawi saking menika ingkang putra badhe nyuwun pirsa menapa ingkang dados wigatosipun Ibu Kunti rawuh wonten ing Setinggil Binaturata negari Ngastina pun Ibu senadyan padha paring pangandikan sing akeh-akeh mesti sira kula Duyutana kuwi sumangsa nampa nalala saka pun Ibu nalika semana para kadang-kadangmu didhawuhi numpuk ana Setinggil Binaturata ana ing negara Iranta ning ora rembugan dhisik karo ibumu nganti ana kedadian paperangan banjur jabel negara Ngastina satemah dadi perang gedhe Ibu ora seneng yen duwe anak padha pancakara cecungkrahan lan pasulayan panjangkanipun Ibu pengen duweni putra sing antut tuntut teturunan mring sasana umpama kedadian perang gedhe menawa adi-adimu Pandhawa nanging uga aku bakal kelangan anak jil Kurawa kabeh kuwi ya anak-anakku upama Kurawa sing menang ndadekake tumpes tapi sing para Pandhawa iku
sono le anak-anakku sing jenenge peperangan kono ora sedidik ragate sing menang rekoso sing kalah uga rekoso sing kalah wis umpes tapis entek tenagane entek wadya balane ning sumangga ya sing rekoso urip-urip rangganing prajurit sing tumekaning pati mongko bondo donya entek dienggo ragat perang apa ora murat marit ora karo kapan to Suyudana mbok anggep luput panemune ibumu iki ora apa-apa senajan sak pertowo negara Ngastina mengko abdi-abdimu bakal aku sing leper kamurkane Coco muntap ketap Tuko yayasenepi Coco pangmawi ngowangis Nuwun sewu Kanjeng Ibu menawi Ibu ngersakaken negari Ngastina menika mendhet dasar robo niki sedaya sampun dados kadangku sampun dados kewajibaning para Kurawa lho kok dhisik onger bumi kuwi yen dienggo rebutan ora apik aja tok bajoke ya Duryudana pun ibu arep diwenehi negara Ngastina sak pertelon apa seprapat apa sak sigar ing semangka anane manut ya mung manut karo manut boten saged niki urusane para Pandhawa dede urusane Kanjeng Ibu jenengan niku wanita jenengan niku tiyang putri mongko pun sepuh atase wong wedok wis tuwek kok melu grubyukan melu rebuge anak-anake ngandharake sing ora-ora wong tuwa remeh jelek yen sinawang boten saged kula tapi Suyudana jaman semana semuni lan uga melu nyekseni to Siwon Prabu Pandhu wis sedo banjur negara dititipke Destarata sing isine desa putra-putra kabeh kuwi wis dewasa negara iki dipasrahke karo anak-anakku lan ngono to semuni Lho kok lali lho. Nek wis turu mangan turu senengane ya lali nek dipateni. sak menika kula aturi ngantosaken ampun malih sak pertolon sak seprapat sak jangkah mawon yen pancen ajeng jaluk negara Ngastina kedah tangkep bodho perang saiki wani sesuk ya wani ing atase wanita tuwa wong wedok tuwek melu-melu perkarane anak-anake yen rebukan kaya pinter-pinter jelek yen sinawang mireng kendikanipun Sang Raka Prabu Duryudana Sigra Sangkuni medal pasilan saking negari Ngastina
Inggih paman. Kula kedah kados pundi? Sampun boten saged galih malih lakonipun kula wae. Inggih paman. Bapa Durna salajengipun kula kedah nyawisaken menapa Bapa Durna. Ken padukaning Prabu dawuh mawon dumateng para sata Kurawa supados ngawat-awati lampahipun Kala Jaya lan Kala Taka genipun badhe mejahi para Pandhawa. Paman Arya Sepundi Dalu Ger. ketapaken para wadyabala. Nuwun injih sendika dawuh Ger. Kartomarma. Kartomarma. Oh, jelong sakit Musik. Burung celak-celak musik. daluran padha sibuk. Ingsun badhe mundur medhaton sedika wis wonten dalu siwu. Purna gatine pangandikan Sang Rama lan Putrane Daton jelong saking damparan kencana kinabit damparan gede kadhereaken sandhaning para banceti manggun tanggung jangka paloro ingkang sami ngampun pacaraning Prabu kawis tinggal dinggo Sang Rata kang wis katingal benter para dene datang lilih penggali rata ing Astina.